Senyummu yang menggoda imanku, sehingga ku jatuh cinta padamu. Tuhan yang menakdirkan cinta kita, sia-siakan dirimu. Paling bahagia mengarungi bahtera mahligai cinta kita kan selalu bersama. Yang paling sajake kok mboten puwe nak ngene iki wau. Dibaleni malih. Aja ganti lagu. Napa? Lho lha wong iki sida rabi kok sida rondo piye to, Mas? Edo ki senengane rondo lho. Lintang asmara ya. Nah, lintang asmara. Engko lek ndak iso ya berarti sing elek sing nyanyi. Yuk. Yor, lenda kuat. Yang patoro rapi eleng manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulaksi. Sepoya
Siang pantoro rati oh manis sing ati iso anduweni marang sang Tiasulasmi yo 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 bakal serna senadyan nyawa oncat saka raga yen tresna ra bisa dipisahno yolo marang sang Tiasulasmi rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi seksi upayane datang balik jani janji sapa yang mukti sapa ya pati wong ayu tresnamu kinarya tangga susatro ning yatenku wong bagus santep rasa atimu sesnaku tulus roning kalbu senadyan ngarugi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyawa oncat saka raga yen tresna ra bisa dipisahno yen tak bisa disano yo sampun niki sangat-sangat merusak suasana nggih
Alhamdulillah Loh, suarane. merusak suasana tapi mau sing nanggam sampean Lah kok iya, nyanyi sampai lah bar iya. ora apa-apa, Lah tapi Mbak. suarane malah merusak suasana kados ngeten Ora. iki yo. Iki genah ketemune muni nyanyi bareng iki cah loro iki. Mboten. Alah, ngaku. Mboten wong kula penyanyi kamar mandi yo Lah sampean ngendi? Ora tau nyanyi iso. Oke, matur sembah nuwun. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun Lulu sanget. ugi Mas Mupit, heeh muga-muga anggene dhaup iki tansah pinaringana berkah Gusti dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya ta, amin ya rabbal alamin. Nggih, matur sembah nuwun sangat. Heeh, oke. Pripun, Mbak? Wo nggih Pak Roji ingkang pundi? Ingkang pundi? Wo nggih, ning saderenge niki wonten wau saking Ayahe Raka. Oh nggih niki wau dipureh kapur sageta jengkar saking sasana Palenggan tumuju ing sasana Agung Pagelaran hang ngregengaken swasana ing dalu punika tansah anggenipun memuji kersaning Gusti ingkang Muga. Monggo Bapak Raka sageta jengkar nanging saderenge bendhe hangungkung ing dalu punika wara-wara wonten ing tanggal 11 April 2025 wonten ing dinten Jumat kalian Sabtu Wage dalemipun Bapak Sumari dumateng para sederek sedaya anggenipun sak mangke wonten ing tanggal 11-12 April Bapak Sumari tansah hanggelar kekajatan inggih menika handhaupaken temanten kekalih anggenipun amiwaha siwi netepi darmaning ngasepuh matur sembah nuwun ugi wara-wara saking Bapak Rokani pegawai Puskesmas adalah Ibu Rubiati Toko Dusun Tekik Desa Rejosari Kalidawir anggenipun gelar kekajatan ugi wonten ing dinten Kamis malam Jumat wonten ing tanggal 10 malam 11 April 2005 nggih dumateng Bapak Roko kapure saged jengkar saking sasana Palenggan tumuju ing sasana Pagelaran ya Cok jajal sepotro trantung taknone ya jajal yuk kersane Bapak Roko pinggah wonten ing pepanggunan ayo Cok kaya apa laras manunggal dari nyepoti Bapak Raka yo monggo Bapak Raka Sugeng dalu Bapak Sugeng dalu inggih pinaringan sehat nggih inggih ngaturaken sedaya kalepatan kula ing wulan Ramadan menika nggih Bapak nggih sami-sami pripun kabaripun nggih sae-sae mawon sehat alhamdulillah sak keluarga nggih sehat nggih Bapak amin alhamdulillah nyengkuyang wontenipun gelar kekajatane Bapak Paijan sak keluarga nggih niki tasik famili kula Bu tasik famili nggih alhamdulillah nggone ngraketke silaturahmi antari sederek nggih Bapak nggih badhe nembangke lelagon menapa kula badhe nembang riyen nggih napa kula tak silaturahmi kalih monggo nggih Sugeng dalu Mbah Maijan Pak Sumari Mbah Jumar Pak Gloco nggih mboten kesupen Mbah Lurah Banyurip wah Mbah Lurah Sugeng dalu. Banyurip matur sembah nuwun anggonipun rawuh jean Mas Freddy bos Mas Freddy iwak sine nggih dugi lho bos iwak sini iwak napa kabeh tiba sidheke poh dah neo lek amis duwite Mas Tik mebel kondang wah mebel kondange kali dawir mak ngene yo Pak nggih niki wau Mas Roji napa kondur Mas Roji kang pundi wow wah kondur jenengan ajenge duet napa anu niki nembange biasane duet kalih sinten sing nganggur wonten diajeng nganggur wis salah lagu wonten Hani wonten Dias rondo kempling wis sembarang saged niku napa Pak sing pundi Mbak Diah biasane ini oh nggih Mbak Diah heeh macan bang bersuara rondo kempling jaluwe ya
Wilujeng dalu Bapak Raka. Ayah Raka. Ayah Raka. Masa lali Maaf, saweran maaf. ini? Bapak Ayah Raka. Niki lagu ini apa? Rondo Kempling. Rondo Kempling. Sara-sara laras manunggal campur sari. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tidak mriki. katingaren tindak wae ora nitih taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur ayahe Raka purun ngancani Aduh. Purnawa Jaya. Kelelasan Mas alias kebetulan belanjane kata rodo kabetulan Rizkuna Lengteng durung enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangko kula pai. topil wong lekan golek momongan niku blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas sampeyan ampun kujiwa kula rondo nyarat anakku limo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting dengan Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting senadyan rondo nyarat dijemit komplek laras manunggal campur sari Rizky Nalekeng Purnama Jaya Goyang ya Raka. Mbak Goto Bisikat bisikat. ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Tadi tidak mriki. katingan tindak wae ora nitih taksi dhewean apa ora wedi tindak nganggur kula purun ngancani Kelerasan Mas alias kebetulan banjane kadang roto kabetulan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mengko kula opahi topir wong lekan golek momongan niku blonjo nopo Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas sampeyan ampun kujiwa kula rondo nyarat ditinggal awan-awan lunga blonjo nang pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting dengan Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting senadyan rondo nyarat dijamit komplek
sampun ayahnya Raka. Mas Tik nyanyi no mboten? Mas Tek pundi? Niko. Mas Freddy, Mas Freddy. Kok namung jempol? Request lagu bareng. Nyawer luweh bareng, Mas. Mas Freddy minal aizin wal faizin. Mpun kesupen. Napa? wong tua era iso lagu ngono-ngono. Kuwi wangel lho. Iki bose depot Gendut Jaya JLS nggih sowan wonten mriki. Matur sembah nuwun. Wilujeng dalu Ibu, Bapak. Kula tak Niki malih lagu napa wajib sampun? mawon wuyung. Napa? Wuyung. Wuyung. Nggih Mas. Wuyung nggih ayahnya Raka. Matur sembah nuwun. Wuyung kali sinten? Wuyung kali Ibu Iraka. Nah, ibunya Raka derek apa mboten? Derek. Derek. Wilujeng dalu Ibu. Larone lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan radoyan raja nak dolan nang omah bingung mung kudu weruh wonten ati tuku sumo ayu apa ora ternyo sawangen iki awakku sing urung Apa muda leganon nono gonku nandang bronto ite pari dimemari Gonku lara ati aduh Mbak Sumari dadaku sumo ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usada gonku nadang uyung Mbak Parni Gendalu larane lara ora kaya wong kang nandang uyung mangan ra doyan
Rajen dolan nang omah bingung mung kudu weruh wonten ati doku sumo ayu apa ora ternyuh sawangan iki awakku sing kurung apa muda leganono nggonku nandang bronto witing pari timen mari nggonku loro ati Aduh, yo, dadaku cuma ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring sada nggonku nandang wuyung Sugeng dalu Mbah Kami Tuwa mesti lek keri dhewe iki nyapa to Matur sembah nuwun Nggih, terima kasih. Alah mboten usah repot-repot to Pak. Panjenengan niku wonten niku Ada endi? Iya. Didelekne pirga, Pak. Oh iya. Sembah nuwun nggih, Raka. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Ayahe Raka iki mau. Iki mau roene ya karo ingkang garwa ibuke. Injih. Matur sembah nuwun anggene nyengkuyung dalu punika. Wis jan regeng suasanane nggone wong tuwek-tuwek padha mlumpuk ya Diajeng. Betul. Terima kasih Diajeng Dias. Saya sudah. Ya, keparang lenggah sawetara. Ya, Iki genten, iki mau wis langgam nuruti cah nom-nomane urung. Sing kene iki sire apa lagune iki? Kak aku lek langgam neh, apa wis sire apa lagune? Sidorondo. Sing nyanyi sapa? Edo. Edo iki kaya iringan kaya Koirul Kibot ya, lek irangan lho persis lho. Kaya Koirul tak kira lek Koirul lho mboten kok. Do piye? Do. Sidorondo lho. Piye? Oh kene ndang lho ora. Ndang, wakilne sampean ndang ngono. Kene. Di mike mau. Sidorondo sidone. Apa lagune apa? Sigar kalah apa dimpak nih kalah ya sing di sirmu Hani utawa Anggun sembarang. Duh ojo sembarang dagangan kok Pilihanmu ya Pak, aku biasanya manut pirane wong tuwa bener ya. Oh iya wis Hani arene Renahan nah iki sing tak goleki sing lincik-lincik ngene iki lek awakmu mesti wah jelas iki memperbaiki keturunan ya ra Cok ora modelnya kayak Ratrimo kancane arepe memperbaiki keturunan. Maju kabeh we. Kancaku nek kaya ngono lho Mbak delok entuk. Nemu apa, Mas? Diomongi ae. Ya Allah. Ora, sio-sio menaruh kancane. Dengan Mas siapa ini? Mas Sandi. Mas Sandi. Koko iki ketoke. Koko Sandi. Lagune apa? kalah. Kalah.
Lagu apa kisahmu iki? Kisah kancaku kae lho, Mbak, sing ketonan kae kan ditinggal rabi. Kapok. Nek masa lho rambut kene aku ae salahmu. Mangga. Apa ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanku neng sanengku malah ninggal aku. Aku pamit sayangku, tak tolne genggamanku, matur suwun wis mayungi darase udanku, lan ngancani kesepianku iki. Terus gue ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih kaline mantanmu. Konangan nganti nurut done dalan tak turuti berat tapi saduweni wis tak korban wektuku isih wae kalah karo mantanmu. Sakitene rasa kesalahanku ke aku, ra iso nyanteni keening hatiku. Purane Sayangku, sing kenang tetep masa laluku. Monggo ngasih sensor nyawer Mas Irul. Sikapmu ingin mengapusi seolah meminta Saged dene langit aku sing kleru ngarteni sikapku. Terus go ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih daline mantanmu.
terus ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih bali ning mantanmu. Sagedene rasa lan usahamu nggo aku ra iso ganteni dekne ning atimu ngapurane sayangku sing menang tetep masalah lumu. Ngapurane sayangku sing menang tetep masalah lumu. Terima kasih Koko Sandi. Wes iki. Oh iya. Sampun, Yo alah sudah. lakumu mbok biasa rasa ngono kuwi. Aus malah ngeri ya. Lah ya. Malah kelingan masa laluku. Sapa? Aku bisa yo ge stalking ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Aku Gek bisa. nyapa stalkingan Lho Mas aku wong apik mati kendat ape. Gitu ki. Rumangsane tak Lho kira ora tak kira arep gantung kene yo Ora. Jepang mbok kurang gede sithik. Ya kalau arep naleni Islambu kae lho. Oh iya, heeh. Kurang Matur gede sembah sithik, nuwun. pedhot ya, nyakeli irung tok Cuma pedhot. Mas apa jenenge? Mas Andi. Mas Andi, heeh. Andi ki lek wong Bugis. Sandi. Oh Sandi, tak kira Sandiaga Uno. Andi. Oh ya, Sandiaga Uno. Ya, satu tembang lagu kalah. Kalah. Dua tembang apa? Kanggone kanca-kanca. Oke, apa Ah. Mas? Beh, situ nyanyi. Sinarengan. Si Dorondo kayak mau Sidorondo. kancamu kudu ra trimo lek kancane bahagia. Mode. Ya, tak turuti si Dorondo ya. Ya wis, slengeren Mas si Dorondo. Nom-nom lagune Sidorondo. Oh, cah nom sesali si Dorondo. Awak men lho jane. Mbok, sing kuwi aku Mas iki tukang tambal ban kuwi lho. Oh, apal kan lho anake. Gaweane nambali pitu iki. Gaweane. Apa? Mbok. Itu ganti lali pisan. Iki si Dorondo ya. Sidorondo, ya. Sida. Bei. Di saya di. Sing di saya. Oh iya, pripun. Oh mriki. Nggih, sing mbake ya sing nyanyi. Sini, Oh Mbak. iya, oke. Ngene iki ora demen aku. Oh enak. Lah iya. Salah. Ayo sini, Ini Mbak. Mbak ini. Siapa Nyamana? Kene. Namanya Namanya mana? Nyamana. Pipit. Ayo. Jenis apa? Pipit. Pipit. Oh, Mbak Pipit. Wah lagi tak sini pipit sinden iki ta? Duduk. Tak kira pipit sinden. Ayo Nah, sini, ini, Mbak, ini, kacang ini, hijau. Ini Mbak, lagunya apa? Lagunya apa, Mbak? Mbak, senyummu iki bagai lah ngono lho wong iki Mbak wis. Lucu, Mbak Iwan. Ada kaya ngene lho bocah iki. Cah tandadran kan Sherlock ini. Apa lagune, Bu? Mbak, aku manut no. Yo enggak gelem Bu, Mbak. Heeh, Cek Nom, oke. Golek ra gelem Virga tak nyanyi yo. Walang kekek. Lek ra ngono Jeniman Sarkara ya cah. Boy nggih, heeh. Walang kekek engko versine Jaipong ya Mas ya. Ah iki kudu iki anyar iki ya sampe. Loh, sampean yo nyanyi bocah nom lho, sampean jeremu jeruk bu ra gelem jere sik nom. Wah, mai. Apa to lagune?
Rakuan duh Anu kok Solo to. dijunjung. Sigar ya sigar. He malah doprok. Ora lho. Sigar apa anu lho? Apa pujaning sih? Pujaning sih. Ha sigar ya, heeh. Panjen yo wong wedok iki sigar wil garwa kuwi sigarane nyawa. Aja masamu lingguh kowe. Engko tak anu kok Nyapong karo aku kok. Yo. Saman enggak anu ya ndredeg ya awar wong ganteng-ganteng. Ora. Sigar ya, sigar Sigar. ya. Nadane sepiro? Nadane sepiro? Ndek, Oh, ndek. ndek nadane. Ngatu kok sik to? Ngatu kok sik. Heh, kowe tak dekne. Iki rumah iki jenenge lanang apa wedok iki? Lanang. Sigar, sepiro nadane? Sigar Mas. Sinten sing sambat. Api Mas. Mbak, sesuk melu aku ning lampu merah Banjo anu Jepang ya. Mbak. Mbak mau gabung nyanyi? Oh enggak? Sinten sing sambat. Kula niki kuat. Pas
Ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Sumari sakukuban nggih matur sembah nuwun rawuhipun nggih benjang tanggal 11 ampun kesupen dumateng para kadang-kadang tumaruna ugi dumateng sagunging sedulur mengke tanggal 11 malam 12 nyengkuyung anggenipun gelar kekajatan wonten dalemipun Bapak Sumari nggih apa Mbak iki kalameton nggih beh marai sesepuhmu ki anu wong kota, lek wong Jawa kalau nonton ritak jek iso dianu, sik iso apa? Digoleki amrih apike piye ngono. Samane ya ngono lho. Kalah weton. Yo gak iso anyar. Napa niku, Pak? Gak iso anyar ya. Iya. Ngopo? Mbak, suaramu nyapi-nyapi ora gelem ngadeki. Biyen kepedhot. Yen akhire ngowel ati iki tremor lek bosone saiki tremor. Mas, lagune anu kalah nanging kabeh kuwi iki apa? Rata jaluk jare wong Aku kelingan ngene iki jamane Kediri kan. Wetone lekas jam 09.00. Kenangan terindah rohani pokoke Pak. Iya. Kelingan ning Kediri saiki wis ra iso ilang ya. Panggungnya orkes gamelane loro. Lekasnya jam 09.00 bintang tamu ini Brutin. Aduh jangan kalah beton ya Mbak ya. Oke. Sepiro nadane Mas? Ambil nada sih, aku ben gak salah. Ah ya, sepiro Mas? Hei, ngopo awak dhewe? Sepiro lho? Manut Mbak Cica ya? Manut Mbak Cica ya? Ah. Ya sama dong. Ngopo awak dhewe? Ya. Ya oke, langsung dislenger. Jadi, nah. Tak no. Ya kesel jan. Kok luwe. Bar niki wonten atensi Pak Wo. Mbah kami tuwa kersane munggah wong Pak Wo mengki munggah tangguhan nggih. Ha nggih Pak Wo. Pak kami tuwa mengki minggah panggonan bulan iki nggih. Ha jenengan kapure nggih. Niki panyuwunane kanca-kanca. Ayo Mbak. Adek ayo. Bersama Mbak Dwi. Yo.
Ayo dibayar